Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang satuhu luhuring budi, uga boten kesupen rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rahmat lan syukur sehingga kita sedaya tasih saged mengkumpal ing acara punika. Sholawat saha salam senantiasa kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang ing dinten akhir kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula jumajeng ten mriki ajeng medharake babagan karesikan lingkungan. Karesikan lingkungan wigatos saged tumrap kula panjenengan sedaya. Kedha kita memilih lingkungan inggih punika panjenengan kangge gesang kita sedaya. Sehingga kita seda muring-muring lingkungan iki supaya dados pagesangan ingkang ayem, tentrem ugi sejahtera. Jaga kebersihan lingkungan punika salah sawijining upaya ingkang utama kangge nyegah aneka penyakit. Selaku kita warga sekolah, karesikan lingkungan saged kita tumrapaken ing lingkungan sekolah ingkang kita tresnani punika. Mbok bilih lingkungan sekolah kita resik, kita uga ingkang angsal dampak positifipun. Inggih punika KBM dados aman lan nyaman. Karesikan lingkungan sekolah saged ditindakake kanthi cara siji, bualaraan ing sampah. Kaping kalih ngadakaken gotong royong sak sekolahan lan sak piturute. Cetak semanten atur kula mbok bilih wonten kalaputan ugi kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.